Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Wa humul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah yang ke-154. Al-mu'minu utawi wong mukmin al-haqiqiyu kang sejati. Wong mukmin sing temenan iku idza mudiha tatkalane den puji, tatkalane den lem sapa mukmin, istahya mongko isin sapa mukmin. Isin minallahi saking Allah. Isin ayusna ing dalem yen to den elem sapa alaihi mukmin. Dilem dipuji biwasfin kawan sifat la yashhaduhu kang ora ningali sapa mukmin ing wasfin min nafsihi saking awake mukmin. Aila yaro tegese ora ningali sapa mukmin zalikal wasfa ing mengkono-mengkono sifat alladzi kang mudiha kang dielem sapa mukmin alaihi ing atase ladzi min nafsihi saking awake mukmin. Wa inna ma yarahu lan angin pestine ningali sapa mukmin hu ing ladzi minhu kang saking mukmin ningali minallahi saking Allah alaihi ngatasi mukmin. Fala yasyadu mongko ora ningali sapa mukmin min nafsihi saking awak dhewe mukmin, orang ningali sifatan ing sifat mahmudatan kang den puji. Yastahiqu kang ngahaki sapa mukmin biha sebab sifat ngahaki ayusna ing to dielem sapa ali ngatasé mukmin. Wa inna ma yasyadu lan angin pestine ningali sapa mukmin dalika mengkono-mengkono wasfu ditingali min robbihi saking pangerane mukmin. Fa idza asna moko tatkalane ngelem sapa nasu menungso ngelem alaihi ing atase mukmin wa dzakaru lan nyebut nutur sapa nas mahasinahu ing pira-pira kebagusane mukmin. Istahya mongko isin sapa mukmin minallahi saking Gusti Allah. Istighya ta'dimin kelawan isin krana ngegungaken Allah wa ijlalin lan mulyaaken ing Allah. Ayusna ing dalem yen to den elem sapa ling atase mukmin
bisifatin kelawan sifat laisat kang ora ana apa sifat iku minhu saking mukmin fayazdadu mongko dadi tambah-tambah sapa mukmin bidzalika sebab mengkono-mengkono sana apane sing tambah-tambah maktan bendune linafsihi maring awake mukmin wastihqaron lan ngremehaken lan ngino laha maring nafsihi wa nufurun lan tambah-tambah melayune anha saking nafsihi wa taqawalan dadi kuat indahu ing dalam sandinge mukmin apa ru'yatu ihsanillah ningali oleh gawe bagus Allah ilahi maring mukmin wasuhudu fadlihi lan tambah kuat opo nyawang kenugrahane Gusti Allah nyawang kenugrahan fi idharil mahasini ing dalem ngelahiraken pira-pira kebagusan alai ngatasé mukmin wa hadza utawi iki madzakartuhu kapane dilem wong mukmin ku tambah bendune ning awake dhewe tambah nginone ning awake dhewe tambah kuat ningali kebagusane Allah lan fadhole Allah iku wa utawi hadza iku syukur aladzi kang bihi kan lawan ladzi yanalu merkoleh sapa mukmin merkoleh almazita ing tambahan ma salamati satane slamete mukmin slamet minasukuni saking condong ila sana'il abid maring pengaleme pira-pira kawula ajahalun nasi para bapak niki hikmahe pendek al mu'min idza mudiha istahya minallahi ta'ala ayusna alaihi biwasfin la yashhaduhu min nafsihi seorang mukmin jika dipuji orang malu kepada Allah karena ia dipuji dengan sifat yang tidak ada pada dirinya. Seorang mukmin jika dipuji orang malu kepada Allah karena ia dipuji dengan sifat yang tidak ada pada dirinya. Tiyang mukmin ingkang sejati mboten sekadar mukmin sing bener-bener mukmin
niku mboten nate merasa dirinya mempunyai sifat-sifat yang layak untuk dipuji. Granten wong mukmin niku merasa sifat-sifat yang menjadi penyebab dipuji orang itu hanya pemberian dari Allah, bukan dari dirinya. Nggih, namung ngoten niku. Sebaliknya, kalau ada orang yang dipuji-puji orang lain, kemudian merasa senang, merasa gembira, tidak malu kepada Allah, itu namanya orang yang belum mukmin yang sejati. Karena wong sing mukmin sing sejati ku bener-bener mengimani, mempercayai bahwa dirinya adalah hanya ciptaan Allah yang bukan apa-apa, tidak bisa apa-apa, dan tidak punya apa-apa. Menawi tiyang mukmin niku kok ketingal duweni sifat-sifat yang nampak lahirnya utama, lahirnya nampak bagus. Ini sungguhnya hanya fadl dari Allah, hanya anugerah dari Allah, sehingga orang mukmin itu tidak berhak dipuji. Yang berhak dipuji adalah Allah yang memberikan fadl. Bapak-bapak, tiang-tiang mukmin dipuji orang lain, ini terkadang adalah karena taat, karena ibadah yang istiqomah pada lahirnya. Lahire ketok salate ketok berjamaah istiqomah. Lahire seneng poso istiqomah. Lahire zakate selalu sempurna. Lahire dia adalah sangat dermawan. Ini namanya sifat-sifat yang bagus yang nampak pada lahirnya. Saking niki sehingga tiang sing melihat niku sulit mengendalikan lisannya untuk mencegah memuji. Terus pengen ngelem. Iku lo hebat. Iku lo perjuangane hebat. Iku lo dermawan. Iku lo salate istiqomah. Iku lo. Nah, ini pujian-pujian dari manusia. Kalau orang itu mukmin yang sejati, malu ini kepada Allah. Izin kenapa? Wong semua itu hanya pemberian Allah. Tanpa mendapatkan anugerah saking Allah, tidak mungkin tiang niku salat sing istiqomah. Tanpa anugerah saking Allah, boten mungkin poso sing istiqomah. Tanpa anugerah Allah, boten mungkin piyambake duwe duit sing kathah banjur loman, banjur dermawan. Ndak mungkin. Ini semuanya adalah fadl minallah. Ya. Banjur kok dipuji ambek wong iku isin ning ngene Gusti Allah. Wong sejatine yang bertindak itu adalah Allah. Niki sifat-sifat sing nampak, sifat-sifat sing dhahirah.
Sifat mahmudah sing dhahirah. Lah sifat-sifat sing mahmudah sing batinah orang lain mestinya tidak tahu. Tapi hanya melihat dari gelagat-gelagat, dari bukti-bukti, ini kemudian menduga, oh orang itu loh ikhlasan. Orang itu ikhlasan. Ikhlas itu sifat yang terpuji, yang batinah. Wong iku lo tawakalan. Tawakal buktine ngene-ngene. Wong iku ikhlasan buktine ngene-ngene. Orang itu lo zuhud buktinya begini-begini. Orang itu lo tawaduk buktinya gini-gini. Orang itu lo adab santun buktinya begini-begini. Padahal tawakal, ikhlas, zuhud, tawaduk, adab, ini adalah sifat-sifat yang bagus, yang mahmudah al-batinah. Iku batin samar, ora ketok. Kenapa memuji? Memuji karena hanya menduga. Iki orang mukmin yang sejati nek dipuji tentang mahasin, tentang sifat yang mahmudah, yang batinah, ini lebih sangat malu kepada Allah. Dipuji sebagai orang yang mukhlis, padahal dia sendiri tahu perbuatannya itu gak sepiro ikhlas. Padahal dia sendiri tahu bahwa perbuatan yang baik ini adalah tidak seberapa dia ikhlas. Dipuji zuhud, sebetulnya tidak seberapa zuhud. Ini kemudian kok dipuji ya mbek wong dilem. Ini mestinya lebih tambah malu kepada Allah. Karena dia dipuji dengan sifat-sifat yang terpuji yang tidak dia miliki. Para bapak, kapane wong sing boten mukmin sejati, masya Allah. Wong gak tahu poso, gak tahu apa dilem, iku lho wong ahli poso. Dodone petuntung. Masya Allah. Apa maneh gak dermawan, gak apa dipuji dermawan. Masya Allah, senengnya bukan main. Perasaannya, harga dirinya akan naik di tengah-tengah masyarakat. Ini namanya adalah dia dipuji dengan sesuatu yang ia tidak memiliki. Ini mestinya adalah tidak layak untuk dipuji. Para bapak lan para ibu ingkang minulya, nggih. Yang mukmin menawi dipuji-puji, nggih, sebab ada sifat yang dilihat oleh manusia sebagai sifat-sifat yang terpuji. Niki wong mukmin terus melihat bahwa semua apa yang ia perbuat ini hanya anugerah dari Allah. Anugerah dari Allah. Lah kapan ngerti kalau itu hanya anugerah dari Allah kok dipuji-puji, maka dia tambah membenci kepada nafsunya. Aku benci ambek awakmu. Awakmu nafsunya aku diseneni dhewe. Aku geding ambek kowe. Wong kowe ora duwe apa-apa, dilem ambek wong kok ngrasa seneng. Aku geding ambek kowe. Alangkah hinanya kamu. Kamu tuh ndak punya apa-apa. Sifat-sifat yang terpuji itu bukan dari kamu. Itu hanya dari pemberian Allah. Kok kamu seneng? Aku benci aku pada kamu. Hina sekali kamu itu. Akhirnya nufuron anha. Nufur itu lari. Lariku geding. Sabadan iku langsung tambah kuat. Kuat melihat bahwa seluruh kebaikan itu adalah
hanya anugerah dari Allah. Semua apa yang ia lakukan itu semata-mata hanya anugerah dari Allah. Yang ingkang saged ngeten iki berarti saged nyukuri, nggih. Nyukuri datang nikmati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tiyang niki mboten nggih terkecoh, mboten tertipu kalian pujiane tiyang. Masalah puji mawon kok dibahas sampai sedalam ini. Itu karena apa? Masalah pujian mawon lho kok dibahas sing sampai jeru koyok ngeten. Niki soalnya pujian-pujian dari orang lain ini adalah kalau tidak bisa menerima secara baik, ya, tidak bisa menerima secara baik, ya, tidak bisa menghadapi secara benar, maka dia akan terjangkit penyakit riya. Terjangkit penyakit riya. Lah penyakit riya ini ada penyakit yang menjadi sumber dari semua penyakit hati. Salah satunya riya, keduanya ujub, ketiganya kibir. Ya. Riya, ujub, kibir. Lah kalau sudah riya ini menjangkit di dalam hati, maka sifat yang buruk ini akan naik menjadi ujub. Ujub itu merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Dari sisi ilmu, merasa ilmunya lebih baik dari yang lain. Dari sisi jamaah, amalnya lebih baik daripada yang lain. Dari sisi perjuangan, merasa perjuangannya lebih baik daripada yang lain. Habislah sudah amal kalau orang itu merasa ujub. Para bapak dan para ibu, sifat ujub ini adalah pertama dulu dimiliki oleh iblis. Iblis nalikane malaikat kalian Azazil diperintah Allah sujud datang Nabi Adam. Fasajadu illa iblis. Kenapa iblis mboten mau sujud? Karena merasa dirinya lebih baik dari Adam. Ya, lebih baik dari Adam. Mana yang menunjukkan ujub? Ana khairun minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kenapa kula sujud tengene Adam, sujud penghormatan. Wong aku luwih apik timbang Adam. Adam kan diciptakan dari tanah liat. Aku kan diciptakan dari api. Nah, lah oleh karena piyambak niku ujub kemudian bangkang. Bangkang batarul haq wa humtun nas. Akhirnya terjangkit penyakit kibir, aba wastakbar. Aba bangkang boten gelem dikengken sujud, padahal siapa yang perintah? Allah. Wastakbara sombong. Kanten pancen iblis niku nalika isih sebutane Azazil, nggih. Niku memang ibadahnya memang top, nggih. Ibadahnya memang hebat. Ibadahnya top. Di samping niku kekuasaannya hebat, kemampuannya hebat. Banyak Azazil niku menjadi pimpinan malaikat di langit. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail di bawahnya.
Di samping niku Azazil ditugasi oleh Allah mengalahkan Banul Ban, Banul Jan. Iku ternyata berhasil. Jadi merasa berkuasa di langit, merasa berkuasa di bumi. Kemudian kok tahu-tahu diperintah sujud penghormatan kepada Adam. Mboten gelem. Ujub kemudian meningkat menjadi kibir. Ya, menjadi kibir. Para bapak Syekh Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi. Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi radhiyallahu anhu. Niku pengane dawuh. Iblis niku pertama min aksaril malaikati ilman wa amalan. Sebelum iblis niku dilaknati Allah karena apa? Wastakbaro, iblis niku min aksaril malaikati ilman wa amalan. Ilmu ini dibanding kali malaikat isih kathah iblis. Malaikat yang seperti itu dibanding dengan iblis, iku isih kathah iblis amali. Imam Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi dawuh, karena iblis yasjudu khamsina alfi am wa ya'tadilu khamsina alfi am wa yarka'u khamsina alfa am. Di iblis niku nek sujud khamsina alfa am, ya'tadilu khamsina alfa am wa yarka'u khamsina alfa am. Iblis iku nek rukuke niku Pak nggih, niku suwene 50.000 tahun. Rukuk niku 50.000 tahun. Iktidal 50.000 tahun. Sujude 50.000 tahun. Nggih. Iki malaikat ku nek rukuk tok tugase. Nek sujud ya sujud tok. Itidal tok. Iblis monten. Dawe Syekh Abu Mansur Al-Maturidi, imam kita di dalam bidang akidah. Yang dawuh iblis ku nek sujud 50.000 tahun. Iktidal 50.000 tahun. Rukuk 50.000 tahun. Sateruse nggih tahiyat 50.000 tahun. Tahiyat 50.000 tahun. Artinya tiap-tiap nggih rukun daripada sembahyang 50.000 tahun, 50.000 tahun. Lha iku nek sak salatan piro yo? Sak salatan. Lah mulane nggih masuk akal menawi nggih baru-baru isih anyar Nabi Adam digawe ambek Gusti Allah, banjur ngono kok mimpang di dalam ujian tentang alamal asma'a kullaha. Niki iblis niki mbangkang, niki enten pantese. Qala ma manaka alla tasjuda id amartuk. Apa yang menghalangi kamu tidak mau sujud pada waktu aku perintah? Jawab ning Gusti Allah, ana khairun minhu. Saya lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar, engkau menciptakan aku dari api. Wa khalaqtahu min tin, menciptakan Adam dari tanah liat. Surat A'raf ayat 12. Lho koyo ngoten niku nggih.
Mulane kapane kula panjenengan kabeh sebagai orang mukmin dipuji dengan sifat yang baik, kemudian kok merasa senang, merasa bangga, tidak merasa malu kepada Allah, ini dikhawatirkan terjangkit penyakit. Keterangan niki para bapak dari sisi yang dipuji. Keterangan hikmah ingkang wingi niku nggih nerangaken di samping yang dipuji ugi sing muji-muji. Sampai enten tiang sing muji-muji teman di hadapan Kanjeng Nabi, langsung dibentak Kanjeng Nabi, kotok ta unuk sahibik. Ini namanya kamu memenggal leher temanmu. Memenggal leher temanmu artinya membunuh temanmu. Sing dibeleh niku mboten kok jasad lahiri, tapi sing dibeleh niku batine. Nggih. Napa? Nggih keikhlasan, adab sopan santun, amal perbuatan ingkang sae, sifat-sifat yang terpuji niku kudu dilakukan secara ikhlas lillahi ta'ala. Adab kesopanane ning nggone Gusti Allah nek pinuju kula sampeyan kabeh saged taat, saged lakoni hal-hal ingkang sae niki tata kramane kudu rumangsa iku fadl minallah. Lekapane dipuji yo nek kuat. Nek ora kuat akhirnya merasa kepada dirinya bahwa dirinya sudah baik. Iki akhirnya terjangkit penyakit riya. Lah penyakit riya ini adalah memenggal satu sifat keikhlasan, dua memenggal adab sopan santun tengene Gusti Allah. Abad sopan santun. Nggih wingi kula aturaken bilih Syekh Abdul Abbas Al-Mursi niku dawuh wektune kawula ku mung 4. Nggih bolak-balik kula terangno enten hubungane kalih niki. Siji at-taat, loro al-maksiyat, telu an-nikmat, papat al-baliyah. Nggih. Kapane menungsaku suatu saat kok diparingi Gusti Allah taat maring Allah. Iku ana adapi, ana tata kramane ning ngene Gusti Allah. Tata kramane merasa bahwa taat ini adalah hanya anugerah dari Allah, bukan dari dirinya. Iki adapi. Nek pinuju diparingi Gusti Allah maksiat, dia tidak mampu untuk menghindar. Iki tata kramane ndang cepet-cepet njaluk ngapura maring Allah. Suatu saat kok diparing kenikmatan mbek Gusti Allah, tata kramane ya napa? Tata kramane kudu syukur maring Allah. Nomor 4 nek pinuju dicoba, pinuju diuji, iku ya ana tata kramane. Napa tata kramane? As-sabru waridha. Tata kramane sabar lan ridha. Niki termasuk taat niku wau, gadah amalan-amalan yang terpuji, gadah sifat-sifat yang terpuji. Niki tata kramane kudu merasa bahwa itu fadl minallah. Kono iku fadl minallah ya aja ngrasa demen nek dipuji. Ya, nek dipuji, nek terpaksa demeno bahwa perbuatan yang baik itu adalah kenugrahan dari Allah. Para bapak nembe niki enten kanca nggih dateng griya kula. Jambake cerita
menawi badhe zikir nggih iki konsentrasi seluruh tubuh niku krasa krenyeng nggih. Rasane nikmat, rasane seluruh tubuh niku lejar, ning ati iku rasane nikmat. Kalau saya tidak bisa seperti itu, Pak, saya merasa kehilangan. Iki para bapak, niki jenenge reaksane wong sing zikir. Aja kesusu demen dhisik. Terkadang pengen zikir sing konsentrasi, awak sampean ilang. Tinggal sinar. Terkadang sinar niku rupa kuning, terkadang rupa abang, terkadang rupa putih, terkadang rupa hijau. Badan tubuh niku hilang tinggal sinar, tapi terasa di dalamnya ada suara zikir Allah, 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 Allah. Ojo ngerasa seneng, ojo ngerasa seneng, ojo ngerasa hebat. Aku saiki wis iso ngene, hebat saya. Wadah, tertipu. Waktu zikir kerenyeng rasane nikmat, seluruh tubuh merasa nikmat, hati merasa senang. Iku tertipu, itu bukan Allah. Itu masih aghyar. Aghyar ku liyane Allah. Iku duduk Allah, duduk. Jangan merasa senang. Itu reaksi zikir. Reaksi zikir itu bukan Allah, bukan. Jadi orang yang zikir pada Allah, senangnya hanya kepada Allah. Kalau diberi rasa nikmat, jangan senang pada kenikmatan itu, tapi demeno kamu diberi kenikmatan oleh Allah. Murono parae, mengarah kepada Allah. Ada seorang wali panas-panas sembahyang di bawah pohon, kemudian anginnya semilir oleh badang rasa nikmat. Rasa nikmat diling nombik Gusti Allah dengan hatifnya kepada siri hatife Gusti Allah. Hatif suara tanpa rupa sing diparingne ning ngene hamba iku. Ayo kowe gak seneng ambek aku, sing mbok senengi angin silir-silir. Biasanya rak ngoten kula sampean niku, enak sembahyang ning masjid kono, angine silir-silir. Loh niki itu masih tertipu. Itu duduk Gusti Allah. Sampai pensida orang itu pamane diparingi karomah, bisa sila ning awang-awang. Nggih. Bisa mlaku ning dhuwure banyu, bisa ngisep bumi. Ini tidak boleh senang pada itu, enggak boleh. Karomat itu bukan Allah, itu aghyar, masih selain Allah. Kapan kula sampeyan kabeh seneng liyane Allah? Nggih. Niku tertipu. Nuwun sewu, ana wong ibadah iku terkadang hanya pengen dipuji. Itu namanya kepentingan dunia. Kepentingan dunia, pengen dipuji iku kepentingan dunia. Pengen berpengaruh di hati masyarakat iku kepentingan dunia. Iku jenenge aghyar. Aghyar iku dalam bahasa lain kaun, sesuatu yang wujud makhluk. Kaunani akwanun iku makhluk. Makhluk.
Banjur berusaha sekuat tenaga menghilangkan tujuan kepentingan duniawi, berpindah pengen karomah. Pengen karomah, aku tak nglakoni thariqah syadziliyah, lakoni thariqah qadiriyah, aku ben duwe karomah. Nek ana wong gedhe ngambe aku tak sebul klenger. Larak malah dolim terus ning wong, nglengerno wong terus. Aku duwe karomah. Kapan aku duwe karomah, akhir aku dianggap ambek wong sebagai waline Allah. Wah, tambah nemen nih. Kebujuk. Kemudian berusaha menghilangkan itu, kemudian punya tujuan di dalam ibadah, pengen slamet neraka. Slamet neraka niku ngitasi akuan sik liyane Allah. Banjur berusaha pengen meningkat, akhirnya pengen masuk surga. Iku jenenge yo sik akhyar, sik liyane Allah. Mulane Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari dawuh, la tarhal min kaunin ila kaunin. Fatakunu kal khimar fi roha. Walakinil hal minal akwan ilal mukawin. Kamu jangan berjalan dari makhluk ke makhluk. Jangan berangkat dari makhluk ke makhluk. Ingin kepentingan dunia itu jenenge makhluk. Pengen karomat jenenge makhluk. Itu namanya kamu berangkat dari makhluk ke makhluk. Dari pengen karomah, pengen selamat dari neraka, selamat saka neraka yo makhluk. Meningkat pengen mlebu swarga, pengen mlebu swarga yo makhluk. Itu namanya kamu berjalan dari makhluk ke makhluk. Dari makhluk ke makhluk, maka akibatnya kamu seperti khimar yang narik gilingan. Khimar sing narik gilingan niku nggih berangkate saka kidul mlakune ngetan. Rumangsane berjalan terus. Akhire teko lor. Mari teko lor terus ngulon. Mari ngulon balik ngidul maneh. Ya tetep gone budal mau. Gone budal mau teko kidul mlaku ngetan. Wong gilingan kan mumet. Nggih. Mumet. Akhirnya terus pundi, nggih saking wetan terus ngalor, mari ngalor ngulon, bar ngulon balik ngidul meneh. Jadi kalau kamu berjalan menuju Allah, kok dari makhluk ke makhluk, dari makhluk ke makhluk, itu kamu seperti khimar yang narik gilingan. Kamu akan sampai kepada tempat di mana kau mulai berangkat. Ngoten. Tempatnya berangkat saka kidul, berjalan rumangsamu wis adoh tapi balik ngidul meneh. Kamu akan sampai kepada tempat di mana kamu mulai berangkat, balik meneh, gak tekan-tekan gun. Lah piye? Walakinir hal min kaunin ila mukawin. Tapi berangkatlah dari makhluk menuju kepada Allah. Mukawin ku sing gawe makhluk. Nggih. Mulane bolak-balik kula aturaken Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dengane dawuh al-ubatu salasu asnaf. Wong sing ibadah ku ana 3 golongan. Sinfun ya'budunallah ala sabilil khauf. Sing sak golongan ibadah maring Gusti Allah atas dasar karena takut neraka. Nalikane Nabi Isa niku nakone wong sing ibadah istiqomah tekun sampai pucet sampai kuru.
Ditakoni derek-derek sampeyan ibadah kok sampai pucet sampai kuru niku tujuan sampeyan napa? Anu ya ruhallah Nabi Allah kesane kula slamet saking neraka. Derek sampeyan iku isih wedi mbek makhluke Allah, dereng wedi ning ngene Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi bi barakatihim wa dinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardidhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardidhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardidhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.